الرحمن <سؤال> الرحيم الحمد لله الذي جعل الإسلام إخلاصا بالعبادة وسعيم في المصححات والجماعة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موضة على الصلاة والجماعة خمس مع الجماعه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل فيه الرحمة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه ومن تبع رشده قال الله دعاها وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة Ushadun hasanatul limangkana yarjullaha wal yaumal akhiru wa dhakarullaha kathiru wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah al hadith amma ba'd sadatin al ulama al izza wal fudula gojo untuk dengan sanipun syakmi para ulama para ulama Permasa saya sepuh ini sepuh utam ini pun setiap para bapak-bapak kiai yang kampung sabket sabgat kaulah sobat menggah setunggal dan setunggal ipun wabila ya al-karim pun romo kiai muslihin romo kiai miftah dalah romo kiai sanes sanesipun. ingkang tansah ngulo dari agen mana dados tata shakti udhahu pengantre kanapun. Mbak Tengkesupen, pejabat pemerintah desa, nunggih penyanaipun, Bopo Kepala Desa, Bopo Heri, dalah perangkatipun, istirahat ingkang menghormati, Mbak Tengkesupen, grup Haldro Herbana, seni islami, saking pun dini,

Hadirin hadirat Mustami'in mustami'at Rahimahkumullah Kangki ngawali atur Pertemuan wonton yang dalum Dalam menikah Menggol ke dosa dengan Masyarakat Dalam syukur kulo banjiran wonton dengar sotel Allah kan di ucapan Alhamdulillah Awet ya menopo saat saat dalu menika kula panjenengan sedaya tasih pun pinaringan pinten-pinten kawelasan kenikmatan dan utaminipun kegiatan sehingga kula panjenengan saget rawuh kempal manunggal sedaya wonten menika majelis mboten sanes niat ngibadah nggih Pak Bu nggih ingkang angka niat miladur rasul Niki dalu niki malam kali holas. Ini kok kelahiran pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Enggang angkotikon ya tolabul ilmi mugo mugo. Bika ilmu ingkang manfaat barokah minat dunia hatalah. Hiroh amin Allahumma amin. Jangkep kabel kalih pun selawat uki salam mugi katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Lan nje salah setunggalipun nabi pinggang sanggup badhe paring syafaat dumateng sedaya umat. Mboten pandang sugih melarat, mboten pandang pejabat rakyat Saumi <tik> k wisata donya menika langkung-langkung binjang yaumul kiah kiamat. Tak dongakno kabeh yang rawuh muga-muga syafaat syafaatipun binjang yaumul kiamah. Amin. Allahumma amin. Sebab binjung teng akhirat niku enten dawuh sing muni ning ngeten ya Al <tik> yauma la yamfa'u <tindu> ma'al lu wa la Besok nek dino kiamat niku dina sing orang manfaati kanggone bondo-bondone sampean. Bahkan anak anaknya sampeyan gak kanggo kabeh. Sebabene opo? Diseleksi dhewe-dhewe. Mulane mumpung kula njenengan tong alam donya niki, ayo dong nglumpukno ngamal kanggo akhirat. Nak jenengan kita seteng alam dunia Dereng kiamat ngalami ngalam kubur Ici iso manfaati anak kirim pandungo Gih betul Sodakoh kanggu wong tuane Nyampe napa betul Nyampe Nyampe itu paham Inna a'malakum tu'radu ala aqwa ribikum wa asya'irikum Saat temen ngamal-ngamalmu Sehingga ngalam dunia iki Iki dipentokake disampekake dateng wong-wong wong, wong, wong keluargamu kabeh niki. Wa aqribikum lan kerabat-kerabatmu sing wis padha mati. Minnal amwati saking wong-wong sing padha mati. Wa inggihna lawun ana apa amal iku khasanan bagus istabsiru monggo padha bunga bungah sapa ahli dikubur mulane sampai nek do yasinan iku wow, dipun aturaken Pak Lurah lapanan tahlilan aja oh, do ditinggal al jamaatu rahmatun wal furqatu adzabun jamaah niku sing teko rahmat kados sing ngeten iki tumurune roh rahmat miladur rasul sing kados dianakno panitia khususnya wong jabatan. Nyatan ini kan Nabi Rawuh betul. Koyok tahu roh Sing mesti Rawuh ini adalah hikayah tegini al berjanji, tegini burda. Ini tak wajak no sedibu, ya sidik tak. Wajan ini miladur Rasul, ya tak wajak no. Berjanji syarful anam, ada asar, ada malikin Nabi, hal hadroh, ono Kenapa? Burdah dan sebagainya. Nyatakan. Pola ngejika sopo Abdul Wahid bin Ismail. Ono kiai sing jenane, kiai neng ulamak salafus soreh uang zaman teng Arab Saudi mereka. Ngedikan, nyatakan. Kanabimisro, kana ana bi misra ing dalem tanah Mesir sapa rajulun wong landang yasna ukang agawe sapa rajul maulidan nabi ing maulid nabi kaya ngeten iki sallallahu alaihi wasallam ula amin tiap tiap taun meneh tak eling-eling anggere ngaji neng miladur rasul setahun sebisan nggih ta bodo dhorunan-dhorunan nek aku meneh urunan itu do mesti dua mesti dhorunan lagi sing dibuat ya Pak Lurah ya Pak ya, Lurah ya, ya. mesti moro gue buku ngono ke ini nah, kira ya pokoknya Pak Lurah pokoknya ya di terus mau ngomong gue ngamale Pak Lurah orno pengajian yang ini ini gak orang tau izinnya Pak Lurah ya orang melaku gitu betul Alhamdulillah saban duwe Pak Lurah yang ini iki sok coblosne ya aja suwe iki. Aku nek dua ana iki mau critane are dudu suwe ra payu-payu. Lho aku ki ora reti iki aku kira kowe iki ora tau sowan are. Sowan kok ape kae. Kita didono tenan. Bahkan sampai pisah karo bojone sampai mboten ngertos kula. Padahal suwani kali bojone, kali anak-anak, ya Allah, gigi. kok upamanya sampan cedak karo, rasidho pisah rasidho. Allah. Niki wonten salah kali wong Mesir wong Islam sing tiap-tiap taun niku Maulidur Rasul niku dirauhi Kanjeng Nabi sakestu Wakan lan ono sapa so rajulun bijane bi kelawan tanggane rajul iku ono wong lanang sing ahli eh, wong kafir wong Yahudi dadi ora podo Islam begitu wong Islam itu mau anak no sampai nginfak sebagian harta benda nih sapi di sebelah sapi di gengwa imangan mau pirang-pirang sebab apa gih mahalul kiam apa perjanjian lajeng wong wedok Yahudi tak kok harus yang lanang apa itu rungetan eh pak pakane, pak Ani, opo boy tanggane sing Islam kuwi anggere siap-siap taun wulan Rabiul Awal ngene gilo. Kok senengane nggih rame-rame sampe nginfakno sebagian harta bendane, duwene wedhus ya di sembleh wedhus, duwene sapi, sapi. Sampe, sampe, wordus, kacang, cili, kuyo, disembelih sapi, sampai-sampai wedhus kacang cilik kuwi ya disembelih. Ngono iki ya kenapa ora? Kenging wong sodako. Lah nek weduse si kacang kuwi we, ora ora duwe wae kacange tak apa-apa. Sing penting ganggu iba, ibadah. Ngoten paham dina. Krana saking bungae Maulidur Rasul. Bareng mungel ngotin, iku kalih sing kakung, pakane muni ngene, mbokne mbokne kowe tak gandhani, tanggane dhewe Islam kuwi duwe penyono, bahkan yakin ainul yakin. cewek neneku Nduin Nabis yang ngelahirnya yaudhina mulanya ini, yaudhina ini, mulanya dihormati sampai ngono eh ngono pak ane, pak gremang-gremang, dan ini ku akhirnya ketilem bareng ketilem niku ku ngipi, Masya Allah orang wedok Yahudi ini, orang bangsa ini, orang sumerp, orang dileboni uang gua gah, gua kira-kira siapa sopo menpak lurahmu. Ku ganteng. Nek ten piku ayu-ayu bad silu na padha ngegongake sapa sahabat. Dadi diturna no wong pirang-pirang kaya Pak Lurah teko ngenteni wis disambut Pak. Bareng dewe dalam mimpi niku ngeten. Enten jamaah sing kare di Eh, sing ganteng arep pisan diturna no wong pirang-pirang mau sapa ya? jawabnya jama'an wow. loh, gimana gak ngerti, ini kan nabi muhammad akhir zaman begini itu, astaghfirullahaladzim aku, aku no ngalam dunia gak tahu, wah wah gantengnya itu, itu gagai itu bahkan itu berikutnya diterangkan ini itu nganggih waliqat bahu, waliqat bahu ini itu cara pewayangan itu kaya warku doron itu, kaya buah-buah ganteng Terus tanggelnya, eh upamanya aku pengen mertu'i ngeluk iya disambut pa'o rayo. Duh, kanjing Nabi ini kurahmatalil alamin. Betul nopo-nopo, monggo menawisambah kanjing, nyambut kanjing Nabi. Eh, langsung moro, nyambut. Assalamualaikum ya Rasulullah. Salam dijemput, la baika, la Allah, la baika niku Kanjeng Nabi sifate ngoten mulane wa inna ka la ilahu la uh, Muhammad iku budi pekerti sing bagus karo wong ora Islam lah. Pertanyane ngoten. Ya Rasulullah, kula niku kan mungsohe sampean. Wong kula niku wong Yahudi. Kula niku mboten padha kali agame sampean. Kenging napa kula nyambut sampean kok yenjenan tampi? Kanjeng Nabi dawuh, nek Na ora ana hidayah saka so Gusti Allah Sa'adurungiku wa'ihunikum alaika jiblilis temurun Ngan daniaku bakalianu ya wong Yahudi Sing nakuni sampian Amin Allahumma Bidaka abi wa ummi Demi bopo ibu kulo. Nek gusti ala hura paring Hidayah datang sampian Sampian hura bakalan mentu iku Mulaneh teng beriku langsung Disekseni di karu kanji di nabi Nek masuk islam Akhirnya biambaknya Tiap-tiap tahun nah, Mau lu mahuruda. Nggo sareng-sareng tak pertanyaan kula ten ngeten. pertama kali sing maca selawat? Wah iya, iki muride Mbah Gamen meneh ya ngerti langsung, Gusti wah Pertama sing maca selawat niku Gusti sing nomor loro sapa? Mala nggih. Inna nu nuha wa malaika tahu yusalluna alannabi Oh sak temne Gusti Allah lan malaikaté Gusti Allah ku padha maca sholawat Lah kula sampean kok ora iki blas Sampean maca sholawat paling nek berjanjian tok nggih ta bener Sampean gelem maca sholawat sedina sewengi ping 1000 selawatlah Muhammad paling siti dijamin ora bakalan melarat sampe. wani nyacung kulo ping terus tek jam melarat terus ngono gage. Ora ana uwahan. Pertama Gusti Allah lajeng malaikat. Gusti Allah selawat iki menurunke roh rahmat. Nek malaikat sholawate istighfar nyuwun ke ngapura dateng umat moha. Yusalluna ala nabi. Terus beribun ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu. Eh, nek kue pada iman. Selalu pada sholawatana no sirogadeh alana. iyo oh, ba ulane jaman iki kok upamane ora ana Kanjeng Nabi, ora ana wong wedok ngene iki. Sebab zaman jahiliyah sebelum Kanjeng Nabi niku anggere ana wong duwe anak wedok dipateni. Sampai Kanjeng Nabi niku nate di <coughs> suwuni pirsa kalih wong jahiliyah sing mlebu Islam. Ana wong jahiliyah sing mlebu Islam, Pak. Mlebu Islam niku pikirannya kita ijin montang manteng didawi kanjeng Nabi eh wis islamis tak syahadat kenapa pikiranmu kok ijin mulak malik kita emamang ngeten ya Rasulullah kulon naliko jahiliyah niku kulon ya anak wedok tak umpat umpet no ayu sangat umur rong tahun niku tak pendem urip Masya Allah niku zaman jahili lah terus lah kula niku kepengin saged omongan karya anak e kula niku pripun ya Rasulullah. Lah wong Kanjeng Nabi niku wong muka syafa, jaluk karo Gusti Allah, lha ya, ya, langsung turuti. Yah tak turuti, kowe roh makome. Sumerep wong ancen nduk guri omah tak umpat-umpetno wong kalih kalih nek konangan pemerintah niku dipateni. Pokoke anggere di anak wedok pateni. Kau paham mana orang kanjeng Nabi itu orang yang berbeda seperti ini? Saya setuju. Sampan sudah berjanji lah orang. Kenapa? Umay Sampan sudah berjanjian. Nawwiru buyutakum bis sholati wa qiru'atil Qur'an. Umahmu ikon nyinari kelawan sholawat. Walah sholawat itu paling gampang kok. Salallahu ala Muhammad wa sallam. Begitu apa sholawat niku macam-macam ribuan sholawat ini bos semua nek umat Muhammad beker-rekeran gedruk berkoro sholawat ada tahu orang pengen ini sholawat dok gini gini ini sholawat ini dok gini wih nek gue dok gedruk ini berarti gue goblok gitu bagi okay? sholawat ini gue ribuan ada sholawat badar, sholawat nariyah, sholawat munjiat bakana ono selawat taun ono selawat kibah ibah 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 haibah iki hai, hai. monggo sareng-sareng doso selawat ya kuwi nggih yo sallallahu alaihi wasallam

limane Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niku Muhammadum Basharulakal Bashar Kanjeng Nabi niku menungso biasa ya kula sampean iki Bu Bu Pak Kanjeng Nabi niku nggih sare nggih dahar nggih minum atos kula jenengan nggih sakit barang bahkan Kanjeng Nabi niku nate dioperasi sing malaikat Ibe. kanjeng nabi nate angon buatan bu tambahan roh sejarah iku abuwe mengenali iku jadilik iku nungkul aso nikau ke cerita ni kanjeng berjanji ke cerita ni kanjeng salah setunggalipun wakdal kanjeng nabi niku sumerep Putune sing namine Hasan Husen. Hasan Husen niku putrane sinten, Bu? Ngomong dewe-dewe kapa? Bu. Koe ngaji ta omong. Aja ngomong dewe iki tak critahno. Hasan Husen niku putrane sinten? Sayyidina Ali. Garwane Sayyidina Ali sapa? Siti Fatimah Az-Zahra. Dadi Az-Zahra niku julukan lakop sebab Siti Fatimah niku gandane wangi. Lan nek sampean iki pati-pati nah gandane ora ku muni mau. Siti Fatimah putra putra-putrine Kanjeng Nabi niku diarani Az-Zahra, kaya kembang. bahkan di Juli'i Humairah itu pipinya semua abang sitik-sitik sampai non abangnya itu tidak bergantung sama siapa makanya dua orang dewi-dewi ini itu putra jenakannya Hasan Husein ketika kanjeng Nabi itu semereputu ni niku dua dulana ini itu kelambi ni bolok ini itu ternyuh, kaya kula sampean kisah kepingin nyambut gaingku untuk kaya tak ginu kok na no putuku, ini kanjeng Nabi padahal Kanjeng Nabi niku ora duwe sitik niku malaikat Jibril temurun nggawa bahkan gunung ukut niku ape disulap dadi emas dikon perjuangan Kanjeng Nabi mboten purun. Sebab napa? Lah engko aku gelem ke umatku rak do grangsang kabeh. Niwo semono mek ora gelem do grangsang-grangsang. Gusti. Iki dungokno Bu Sae itu. Ketika hasan Husan, Masya Allah utukku lambi siji kodok bolong ya. bahkan bolong niku didondomi karo biteng kurma niku lo blarak kurma nek kene ya barak klopo teng mriku kurma blarak kurma disusup nong, kanjeng nabi terus aku kita lungo nyambut gawe mulane zaman akhir ngene iki ya wong do merantau ngene ta rakyatnya Pak Heri ini ya udah merantau ya beran. Ning merantone jaman riyen karo niki beda. Jaman saiki merantone iki do digeh sugih-sugihan, lha wonten nggih. wah-wahan. Ning jaman Rasulullah boten perkara pengin kokno lambi kanggo putune sing dolanan disusupi bibing sedekah kurma, masyaallah. Barengan mampah saest. Pesah Nang Negara Liyo. lembe tong perjalanan iku roh wong nang subanyu koyo ngene iki to. Temprika niku susah. Banyu tong mrika susah napa gampang? Ng padang pasir kok. Nggih. Ah, nggih. Tak kene ya nah, dicetakno Pak. Lurah ki mau ya bakale duwe sendang, bakale jamban, duwe kolam renang bakale. Aku dak isa mancing. Ora apa Pak Lurah. Niku itu jenang gue, insya Allah Pak Lurai mengke ngeten. Niat ngamal kak gue, oke. Ah, Akhirnya ditemu. Ketemu assalamualaikum waalaikumsalam. Enten apa? Kulo niku kepengen derek nyambut gai sampean. Lo, lah aku buat gai ku ngusungi banyu ini kiri. Lihat untuk kumek banyu iku kalu nongororo kalu. sumur kana. Nggih, sing penting kula entuk opahan. Eh ngono. Lah sumure teng Pudi nikae toh, ayo tak duduhno. Oh. Waluah sumure adohe pol jeroane ora karuan. Kowe engko sing nimba aku tak sing ngusungi banyu nong omah-omah omah kanggo entuk dhuwit. tak bagei. Kasarane ngoten. Sakestu ba mbah Nabi. Sampeyan lagi diuji. Dengkul lindu, so ambat muntek ngamak. Iya, sabar-sabar. Sirah ngelu barang, do kakan pel, sabar-sabar. dengkul sing lindu, do untali pil. Sikil, do kerjet-kerjet, untali pel. Engkau terus kakan pel, sabar-sabar, kaya pel. Jadi, nepel, kok, do apal. ya Allah, mesti. Barang se itu, iya mbak eh nimbok nih <tuh> ya iskweli nimbok aku takkan taro no banyu kena kueng kau tekan kena ku dunia sana cawisan banyu gih ngaten kancing nabi bareng nimbok saes tu pahak ya Allah kusti duji kusti alah naik timbana ini ku pedot kecemplong duk lunga-lunga kancing nabi lu kancing nabi kok lunga-lunga bosak aking gih tabetan naik lunga-lunga dapur-dapur muki yuk ngacem lo kanjeng nabi kok lo ngalungu ya Allah perkara perjot kira-kira jalan doh gusti ini perjot ini pripun wes metu dewe mungkin doh jeru-jeru ini -jeru buatan kantanan lo ngatani ku pemikir ini kanjeng nabi doh gusti luru, syariate ate luru kampung sing nongko noh noh gantari doh wak banyak rasanya kayak ya Allah ini diterus noh Monggo niku matur kaliyan panitia, wong aku bar sakit, wong ngaji ku sitik wae. Ning nek iki sampean tak tekakno suwe engko. Nek iki kayae ambiya niku jenengan teng kene. Risalatul ambiya ke wonten kitabe niku Madari Jusut niki. Madari Jusut. Wonten. Lah, ketika won kersane wong iki malih iki muridku sami mawon ngene panggih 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 nate sepisan tok kaya Pak Lurah ngono kuwi panggih pisan tok tangika tasimul Quran teng kene nyeseng nek mboten lepat insyaallah panggih ketika panjenenganipun kanjen nabi golek gantar takok-takok wong kampung dikandali nak timbani peduat nanggani no, sumur, kok nanggulululah no, sumur pwiki ura iso di jipo ngaku gentar-gentar ngeri ura, saking jeruni, nurut-nurutan jelalah kalau cowok-cowok cilik cowok-cowok cilik, takok Assalamualaikum, Waalaikumsalam ini kan jadi pertanyaannya sambil lu sambil nanti mubang, mubang, nanti ku Aku ki nganu nduk. sing tak gini, nimbuh mau pedhot nang jero sumur. Lah tak golekno, kentèr ape tak jipo. Lah sumure ten pundi? Sumure nggih ya nduk kono kae nduk, nduk ora-ora kae padang pasir kae. Mangga kula tak sumur iki, dituntun sak dicik tuntun. Enggak nduk kono ki wis malang krek ngono iki. Sing malang krek sapa ni? sing ngusungi sing duwe sing duwe bose pokoke niku bose niku ora ya ngusungi dhewe napa bae jaman semana sing duwe niku wau ora ngusung-ngusung kaya wadah-wadah mriku kumpul Malang kere oh antuk jane terus piye bareng duki mriku lan ndi Wonten wonten ngene iki Kurang ajar kowe iki. Kanjengna mikir kok diwamuk nek ngameh. Masyaallah. So. cah cilik niku anguk angok sumur. Sumure dianguk-anguk ngoten. Timbuh niku saged mecothot munggah dhewe mak puas munggahmu. Lajeng Tiang sing teng Tahan, tanglet. do do duk. Neng niku Kanjeng Nabi wis diusir, Pak. Sak derenge niku mecotot niku Kanjeng Nabi. Wis. Kuwi ora pantes ngene iki engko terus anakku belum mangan opo Mbut ge lagi nyi-nyi malah wis mbok pedhotno timbane. Wis kono lek minggat kula rasa melu aku neh. Lunga kluntuk-kluntuk bareng cah cilik mau ditakoni. do nggih. woi mau teh angok-angok teh iso timbul isa mecath dhewe iki piye kowe mau isale piye kula sholaw, oh, mau salawat selawat lho salawat kanjeng nabi kuwi are ana nabi akhir zaman nang no ngene Mekah kuwi aku ki ya ketemu kok dak taura aku ketemu karo nabi are Muhammad akhir zaman terus dikandal La nah, sing jenengan usir kon lunga Muhammad. Nek kasarane jenengan sing jenengan tabuk kon lunga wae dak Muhammad. Lho, kuwi mau Muhammad, Dok. Nggih, nggih sing jenengan luru nggih niku. Langsung mantuk mulai mek pedhang. Bayang, Kir. Mek pedhang. Ape luru sing jenengane Muhammad kuwi mau ape njaluk ngak Nah, aku engko di Ngapura tangan sing tak geno abok iki mau ape tak ketok nang arepe Kanjeng Nabi. Tuh oh, sampe ngono Lah ya wong iki aja gampang. Kae iki lho no, do omong niat ngaji ta nah, niat crito. Kae mono jadae ta ora sih? Lagi engko nek Malik munggah lha malah do turu kabeh wae ta iki. Ya awu gusti. Nikilah kelebihan Kanjeng Nabi. di toa bau, di jauh, terus ke luar, ke luar mulanya nabi ini ku muhammadin basyaru basar kaya pula sampai ya terus nungalam dunya ini ku syari'ate samban kau derik nanti ku kanji nabi ini ku muhammadin basyaru lakal basar neng no bal hua kal yatu tiba ajar mulanya samban-samban Niki tak iling sama no Samban Bu, tanggi masa depannya jenih nyantungnya, niku bentenan, besok naik Samban, weh surau na, terus anak putune naik Samban, iso nerus naik terus goyok opo. Mulanya anak sing jodoh cilik-cilik ayo jodoh dididik, nungunnya no, Pak Lurah niku ngantek swambat ngerasak na no jaman weh shakhir ngeten iki tautanannya anjel. Lu klo ngertos, faham, kongkul. Jika klo ngertos, ngurumati bocah cilik-cilik, mawesok kiyai kok ngeturna no mancing cah cilik-cilik, nak waksing ngerti rumang sana kiyai dua blok wang mancing, ndak ngurung. Padahal kisupaya ne kerasan dong haji dati akhlakul kari, Harima. tujuan lo ngurutun. Ini sapaan buatun ngurutun. Tau ham pak ge? Mulane orang lagu jenane ala Ayo siap! Ala mantek ana salehiku papa badane mu menanungsi radean seneng kula sing senep niki ini imbo isi cek sebab yene niku kalih nggih lanjane kula matur anjen dhek iso suwe kula tak critakno teng kene kitab Nurul Abzor sohifah pira es najibirul ila nazala ala nabi bima rodi mauti saat temennya jibril temurun ketika kanjeng nabi habis itu kanjeng nabi habis itu saat durungnya habis itu sakit itu mandap padahal sedikit-sedikit medun kanjeng nabi gak iso mangan medun gunung ukut tapi disulap tinggi berjuang. Kanji Nabi ape perang, mungsoi bilang-bilang, malaikat api diduno kapi akan dati bala tentara. Buatan buruk. Neng, -neng niki kok orang medun, kalau sakit bilang-bilang, dino. Kanji Nabi matur karu Gusti langsung niku. Duh Gusti, ulo niku sakit ape sedo. Si Keng nopo ko Jibril kok buatan mandap kekasih kalau Jibril. Jibril kan kanji Nabi niku se si esbat. Lajeng Jibril ditimbali kali Fusgala. Bril! Udah kaget aku malah. Naam um, ya Rasulullah. Eh. Duhan Tendawu dawuh sendika dawuh Gusti. Kalau kekasihmu kangen kowe medun. medhun. Lho, kula nek mboten utus mboten saged mandhap lah Gusti. Ya kana arani. Bareng mandhap niku pertanyaane ngeten. Ya, kanjeng nabi Hel tanzilu ana ta temurun sira mimbak saking sakwuse aku wis donya ngene iki Naam ya Rasulullah iya medhun Naam Naam nggih nggih kula nggih mandhap ya Rasulullah Laku durung mati ngene iki wis ora bedun arek. Ning mandape kula asyrat amarrah 10 hambalan. Wah ngeri iki, 10 Tanjung Nabi nangis. Umatku ki ape mbok temuruni kurping 10 ki piye Jibril, Jibril. Padahal laku jeneng alam donya kowe medhan medun. Sing dibikir no ku umat terus Kanji nabi-nabi sedom lo awah-awah, um-mati, um-mati, um-mati. Niku kanji. Samban api mati, biyeba. Iyung dikirwira tau lo, opo-opo. Opo, -opo. kulina ne. Nek samban kulina ne, miso pedut, mati yo. Wakek ane. Mutiar Lah ya wong Gusti wong mulai latihan do duwe zikir ya Pak wong wong Islam ku kudune do duwe zikir selawat ya kena istighfar ya kena apa menah nek na, wis do mlebu torekoh no la ilaha illallah wa Allah Allah sebuta iki selawat janjine wong urip ku anger selawat mesti slamet sampean numpak motor kuwi maca selawat mesti selamat. Samban, um, bak, montori, moco, solawat, mesti selamat. Nengna sampean pasti tiba, berarti sampean lali ora maca. Wit bogdakno nek ora ngandel. Ladek yahi ta tiba, ancen lali ora selawat takut. Oh, mau ki ana pikirane sing tiba nek kae ape ngaji nang jepatan kono tiba dak sida kaji wong godres kabeh, meneh ngaji, ngaji gegernong wa. serba serbani kita tak nginangin yang ngono. Awoh, Rob. Wilali berkoror ramojo solawat ke susu. Uloniku niku kali Mbah Harno niku matur ngeten. di Terno Mbah Harno banser kai. Kue dok aku sedilu tok mengi. Tenan sedilu wong ancen tekan tarman wes geblok balik nae. Ini janjine nih Gus Dalah niku hak. te 10 hambalan tok iki piye jibril nangis sak wolpole Kanjeng Nabi ntek mikir rahmat Eh ampun nangis riyin ya Rasulullah liku Jibril Kula mandheping 10 niku kurang, nggawa rahmat ning ape mendhet rohmat rahmat sing kula turun ke, nalika sampan gesang wonten alam donya Kanjeng Nabi langsung jungkel nangis gak tangtang sampe -tang -tang. Sampai sedo, niku kono nangis niku. Lah 10 10 hambalan ku opo kabeh. Wah, iki tak critakno siji sik. Al awwalu arfaul barakata minal ard. Sing pertama isun bakal ngilangi berkah bumi. Iki berkah bumi wis dijipuk opo durung? Menah iki wis dora pati panen, Pak Lurah. Nggih ta mboten? Jaman akhir pun dalan. Berkah bumi wis dijipuk. gunungnya sampai ini di dua karo Bapak yang menuju mau, orang aku pokoknya Gunung ini dirampas ya. di Niki Ini berkawes di jipok bumi Padahal nong ayat Amma yata sa'alu na'anin nabail adim Sing terusnya uh, saya alamun atau saya alamun Alam na'ju'alil ardomi hada Bumi tak ler tak kae wel autada. Gunung kuwi tak patek. Kuwi Gusti Allah. Ning nek gunung ke dijipuk, pateke ilang, bumine goyor-goyor, sampean sedelo lengkap nek mlaku ngene ngene. apa? Ana lindu. Lah gununge wis tak arep. Gununge iki wis kudu sabar dipindah nang jalan tol dibuntu dibuntur kono. toh banjir bu buandang, gak bisa milih. Magap-magap ya. Mulanya wong bian kono unan-unan ini. Besok lain ono getik mangan manggar. Tau dungu tak raga. Lah tak pikir-pikir wong kelopo duri semua no, lik bedik e, sawah kono, tak bisa mangan kipi. piye? sebulane besok daerah Demak kono kisi kelopo nekwiki, iwak bedek tokwi, wong kelem merek. Mulai do siap-siap, sing -siap, siap do ngaring-ngaring, do pindah rene nong gunung ke Terus disiapi Pak Lurah. Niki arfa'ul barokata minal. Saiki wong do ngebur tiap-tiap omah -tiap disur, ngetok nop banyu, jebulos kabeh, sedil Ya matur sediluk Gus. Ning nek ije ana mauludan, ije ana berjanji, yasinan jen insyaallah ije sedhuwe. Amin. Amin Allahumma Amin. Ning nek wis ora ana mauludan ngene iki lho. Ayo ora usah ana berjanji, ora ana jamiyah iki lho. Ora dikukut saiki saiki. Iki nomor siji. Sing nomor 2 Arfaul mahabbata minggulu bil akore ingsun bakal ngilangi cinta kasih sayangi kerabat Zaman akhirnya ngene iki Pak Bu kerabat dadi wong liya dulur dadi wong liya wong liya dadi Ampun nenten mboten ana anak di ono anak jaluk motor wong tua, wong tua orang duit duit gini kok no motor, akhirnya wong tua di pelatok dasi nong TV yo no tahora, ini kene rau ora? ono, oh gilo ono seksi ne, oh angkat tangan balagi, wanita seksi ngono kui, berarti ki wes dijipo apa dereng, cinta kasih sayangnya kerabat utawa sedulur wes dijipo karo malah eh. Tapi ya bisa nih orang duji ayo karo dulur sana kadang doseng apa. Tuk kumpul kok jaman Riye lah caranya kumpul, biya. ayo berjanjian, ayo bareng-bareng. Mau nak bareng bar berjanjian, terus dongong-ngomong, Kau kerja dong di, aku ada kerjaan, eh aku ada kerjaan, Kalo apa yang di pok galeng kono, ayo dong melu ngono kuyo. Apa yang betul-betul? Terus ngene nah, aku ki ape utang arep aku rung duwe dhuwit. Oh iya aku duwe dhuwit, kira tak silai. Neh sesuk neh, ya aku duwe dhuwit tak silaine nah, ngakhir e ora bali. Terus piye ngono ki kira Iki lagi loro, nek 10 ki engko tak treno ngantek tengah wengi ungu rampung. Lah niki boyoke kula pegel. Lah sing wolu sok neh nek nekakno Pak Lurah muka-muka ijeh, Pak panjang umur, sehat, sampan-sampan jadi pimpin, ojodok airasaya, emang tuwalah airakasanya, emang jaman saikiklo, nikuloh. Mikir bocah pondok saat ini, ya abuat rasanya, Pak. Lalu bocah pondok kok ditili-irong, dinotili-irong, dinotili-irong, lantai mandiri sok kapan aku, Pilek ngebel ngomah, gatelen ngobel momah, Iki podo karo orang nong pondok, cap pondok saat do dikau nabalan wesora gelam. Saat ini sekolah karo pondok, nanti dia enggak pondok kalanya sekolah, sekolah, saat sekolah karo pondok. Mulai ini pondok ini ku digesampingan kok, mulai ini anaknya jadi pondok nojo. Orasa di pondok ngarit no. wahi, malah sampan dibuat kok anaknya sampan. Kulo lagi kadang nek tengah wingi gak iso turu. Ngeten iki lho, Pak. Pak Lurah iki paling koyo aku nek bengi ku dura iso turu Pak? Mikir rakyat deh Rakyat ki ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing gampang. Tapi nek diniati ikhlas, Pak, Lurah dadi dadi amale samban besok. Ngoten nggih, sisa-sisa hidup kangge kebaikan sebab dunia iku majra'atul akhir. Dunia niku tanduran kanggo akhir akhirat. nek donyane sampean inggih amal wukhairon nek kowe ngamal dunyamu kok bagus fa Kha khairun mongko balesane bagus wa inggih syarron fasarun nek kowe ngamalmu kok ala besok balesane jelek na, na undzubillah min eling gawe teng ayat wa <tuh> inna yauma inz rabbika kalfi sanatin mimma ta'uddu sedina akhirat kipo dokaro Sewu tahun dunyoh Masya Allah akhirat sedina niklo produk harus Sewu tahun donya bu mulane nong dunyoh niku jumpa wong mampir ngumbi kaya ngono kayak bener sejat ini ure ya iso ngono barek umpama wong lalunga dong nyomong mampir ngombe rumah mampir ngombe terus akhire zaman akhir muskeren-keren nggone nyibata aja nganggo leren mare iki ora musik ora usah kaboi hak penak ayo nek sampean raboh ya Allahumma ngono ku yo engko ngono ta ora wis eh, tak cegapi semanten ngen bab kon ditenggo kalih Malik nggih sithik-sithik muga-muga manfaat barokah kula njenengan digaban ana jamaah ayo ayo sampun yen teniki ana pengajian niki sampan dha urunan andil urunan binjung tenggah akhirat sampan nampa pirang-pirang Bu sing urunan nek sing trima ya mboh aku saking kula cekap kirang langkung pun nyuwun ngapunten nggih akhirul kalam asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh